ডাই Awas, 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 Lis, Lis, Lis. Sisa metak kuwi. Dure wis sisa sithik kuwi. Lokop. Saman. Eh. Yo kae. Pat tekan dhuwur. Yo. Nah te, abani te. Kandur wae bentar tok. Ombo wae. Ayo ngisor wae.
aja sing wetan, aja sing kulon. Wetan wae wong sing bener wetan. Sing bener wetan kuwi. Noo nduwur. Tombake lumayan dawa, Mas. Kurang luwih sekitar 4,5 meter. Andur benar kok. Pas. Pasti. Right.